Halo lur, iki aku mlaku-mlaku meneh ya lur ya. Iki ning JJLS lur, iki seputaran Pantai Baru, daerah Bantul ya lur ya. Iki aku arep blasaan liwat jalur-jalur kampung lur. Iki mengko tekan ngendi wis disimak wae lur iki. Pokoke iki mengikuti jalur JJLS lur. Nah, iki kok ana dalan sik rong tau aku arep coba tak lewati ya lur ya. Kahanane dalan. Iki ning wilayah Bantul Selatan, jalur lintas selatan ya lur ya. Iki kahanane kaya ngene iki lur. Waktu di siang hari ora rame lur ning dalan ngene iki lur. Ning ya aja ngebut-ngebut lur karena iki dalane senajan sepi. Kadang sok nemoni wong dangan wedhus ngono iki lho lur. Ha iku sik bahaya lur nek depan terbuanten lalah ana wong angon wedhus panyabrangke wedhus, apa ana wong angon bebek panyabrangke bebek. Awak dhewe ora siap, engko malah terjadi apa-apa malah rugi dhewe ya lur ya. Pokoke sing sak madya wae lur nek lewat JJLS kene iki senajan dalane sepi alus ning jembar rasa ngebut-ngebut tetep dikuasai kendaraannya ya lur ya. Nah iki kahanane JJLS di siang hari kaya ngene iki lur. Kahanane iki engko aku arep mblaso lewat perkampungan-perkampungan sing aku urung tau lewat lur. Nah iki lur. Situasine ya isih asri. Kene iki kiwa tengen kene iki nek jaman biyen akeh tambak udang tapi saiki wis berkurang lur tambak udange. Saiki wis akeh dienggo pertanian daerah kiwa tengen ngene iki do nandur palawijonan. Kerep-kerepe sing ditemoni ning kene iki do nandur apa jenenge brambang, do nandur lombok barang ngono kuwi ya lho ya kiwa tengen daerah kene iki. Nah, iki ning siang hari di waktu jam kerja bukan weekend iki jalane sepi ngene iki lur. Nah, iki kahanane jalan no. Jarang banget nemoi pengendara lawan arah ya lur ya. Karena jalan iki ya urung 100% terhubung ning kota lain. Isih dalam masa menggabungke lur sing arah Parangtritis barang munggah ke Gunung Kidul ya urung tembus. Nah, makane iki ya urung begitu rame lur. Tapi engko nek wis tembus kabeh kemungkinan ya rame lur. Nah, iki kahanane JJLS. Iki nek kene iki nek pendak esuk pas sore ana wong olahraga ning kene iki biasane ya akeh lur hanya sekedar bersepeda atau berjalan-jalan atau bahkan lari-lari. Karena udarane ya seger nek pinggir pantai ngene iki lur. Nah iki kahanane lur. Di siang hari. Wis delo meneh aku nggo belok ning arah perkampungan lur. Nah kene aku belok kiri ning arah perkampungan lur. Nah iki arah perkampungan kene iki dalane sempit lur iki. Aku iki urung tau liwat, iki nyoba liwat. Ternyata jalane sempit nek seliringan antara motor pakai mobil kudu ngalah salah siji. Iki wetengene semak blukar ya lur ya ning kene iki. Nah iki jalane ya ternyata ora halus, bergelombang. Aspale wis do mulai rusak. Nah iki kahanane jalan iki. Kene iki jalan desa ning wilayah mlebune kene iki Sanden apa ya lur, Sanden apa Srandakan aku ya kurang paham lur iki. Nah kali kene iki biasane iki sok wong do mancing tapi iki ora ana lur aku wingi survei. Nah iki ngarep kono iki memasuki perkampungan. Nah iki perkampungan. Kampunge daerah kene iki ya isih silir, isis
Karena karo pantai ya ming ra ana sekilo, dadine ya kampunge isih jos wit gedang. Nek ning daerah kene iki biasane godhonge ra iso utuh lur, karena angine ya gedhe nek ning lor pantai ngene iki lur. Nah, iki kahanan kampunge isih jarang-jarang omah ya lur ya nek daerah kene iki. Kan nganggo motor kae kudu ade ngati-ati seliringane. Nah, iki kahanane kaya ngene iki. Iki pertanian ning ngene iki dadi tanduri mulai Polowijonan. Nah, itu dalane rusak. Nah, iki mlebu perkampungane asri, wit-witane ya isih seger-seger ya lur ya. Ngene iki nek apa meneh esuk ning daerah kene iki mestine udarane seger ning ngene iki lur. Nah, kae ngarep kae ana wong nggawa krondo kene kudu ngalah lur, sing montor agak ngalah. Yo, alon-alon pokoknya saling menghargai pengguna jalan wae lur. Rasa menang-menang dhewe ora apik. Pokoke wong ngalah ki urung mesti kalah nek ngono kuwi lur. Nah, iki kahanane desa di daerah Bantul Selatan. Ya aku ya urung tau liwat ketoke lur. Nek mlebu kampunge ngene iki. Tapi engko ngarep kono kuwi engko wis ketuk jalur sing nek ngiri engko iso ketuk Kuwaru. Iki aku sing nganan lur. Iki sing nganan sing arah ning Jalan Samas ketuk Celep kono engko lur. Iki aku sing nganan. Nah, iki nek kene iki jalur desa ning wis gedhe lur iki. Nggo simpangan antara pengguna motor mobil iso ngene iki. Nah, iki kampunge asri. Wargane ya urung akeh ya lur ya daerah kene iki ya. Isih akeh kebonan daerah kene iki lur. Nah, iki memasuki wilayah Sanden ya lur, ketoke nek ra kleru daerah kene iki wis mlebune. Wilayah Sanden nek ra kleru. Nah, iki di siang hari, jalan yang sangat sepi sekali. Iki nek apa meneh bengi ya lur ya nek daerah kene iki nek bengi sing kudu disiapke tentune ya siji bahan bakare kudu cukup, sing nomor loro ban lur. Bane aja lali dikompos sik. Nah, liwat kene iki wayah wengi. Laline nek ban kempos kena gronjalan, kena apa ndalah bocor, nek golek tambal ban kemungkinan rekoso lho nek ndelok saka segi daerahe kaya ngene iki. Tapi nek ana sing buka 24 jam aku ya ora ngerti juga lur. Nek sik ana sing ngerti iso diinfo ben pengguna jalan yang lain iso ngerti bahwa ning kiwa tengen kono kuwi ana sing buka tambal ban 24 jam. Tapi nek sak ngertiku kuwi ora ana lur ning daerah kene iki. Nah, iki aku sing mengikuti jalan iki ke arah timur ya lur ya. Iki ke arah timur. Engko ning ngarep kono kuwi aku belok kiri kene iki lur. Iki nek nganan kene iki iso ketuk Pantai Patean, iso ketuk JJLS meneh ya lur ya. Iso ketuk Pantai Samas barang kono lur. Aku ambil sing ngiri iki lur. Nah, iki lewat perkampungan kene iki ambil sing ngiri. Nah, iki perkampungan yang sangat asri di wilayah Bantul Selatan tentunya. Iki ndelok kahanan asri ngene iki marai kepengin memiliki rumah ning daerah ngene-ngene iki ya lur ya, sing iso dienggo berlibur setiap 1 minggu digawe omah sing iso dienggo liburan. Tapi ning daerah kene ya kemungkinan untuk harga tanah, harga properti ya wis dhuwur ya lur ya, karena perkembangan di Bantul Selatan kuwi ya sangat pesat sekali. Iki perkampungan bar kuwi engko liwat persawahan ya lur ya ngarep kene iki. Nah, ngarep kene iki persawahan. Iki mlebune ning wilayah Sanden. Nah, iki dadi tanduri Polowijo ya lur, kaya ana wit jagung, wit dhelé. Kahanane ya asri, angine ya sepoe-sepoe lho ning daerah kene iki angine. Oh, nek daerah kene iki dienggo
upamane duwe omah ning daerah kene, hari-hari ning kota golek duit, tiap Sabtu Minggu bali ning kene iso nggo ngefreske pikir lur, karena kahanane isih asri, isih jarang saka kebisingan ya lur ya, nek tiap malame beda, nek ning kota 24 jam kita di jadine bising dengan lalu lalang perekonomian di kota. Nah ini desa ini tentunya nek wis bengi wis adem ayem tentrem iso istirahat dengan rileks tentunya lur. Ya aku saya mengikuti jalur iki ya lur ya. Saya mengikuti jalur iki. Ning ngarep kono kuwi ana perapatan Rondo Menceng lur kuwi, nek nganan iki iso ketuk daerah Jalan Samas, kidul Pasar Celep, ketuk lapangan ngendi kae jenenge Sri Gading mau ngendi guys. Iki nek ngiri kuwi aku urung tau lur kuwi ketuk ngendi. Iki nek ambil ngiri iki bar papatan iki mengiri ini iki sak ketuk Surabaya, sak ketuk Sapu Angin ngono lur. Nah iki kanane kaya ngene iki sak ketuk Sapu Angin Surabaya, sak ketuk Kecamatan Sanden apa ya kae. Nah iki kahanan desa di Bantul Selatan iki jan asri asoe tenan lur. Wis tak cukupke semene wae lur, ndak kedawan anggone gawe video. Iki engko part selanjutnya ya lur ya. Tak ketuke Sapu Angin engko part selanjutnya wis cukup semene, matur nuwun wis diikuti videone lur. Aja lali dibantu, di follow, di like, di komen ya lur ben berkembang anggone gawe video. Matur nuwun.